panggung padha lenggah ayo. Ayo nih. Padha jekok nih. Ayo, sing arep panggung padha lenggah. Barongan padha jejer. Medi cukup gambare. Barongan padha jejer. Ayo nasi selar. Padha kidul kabeh. Barongane madhep kidul kabeh. Barongan kumpul ana sing selar madhep kidul kabeh. Arep dijukuk gambare. Ayo cok, padha nata sing rapi cok. Ayo padha nata cok. Sisih lor Mas. Sumangga dipun aturi kembarane ayo kumpul sisih lor kabeh madhep kidul. Yen ora apa ditata sing arep dodok. Barongane sing arep dodok, sing arep apa? Sing ning arep panggung dodok. Ora dodok. Ora ketok iki Pak Tabu sapa? Wah. Wis. Ayo nata cok. Ditata Mas kabeh. Ditata sing rajin. Padha nata ayo cok. Ben kersane rajin dipun foto. Dumateng kadang katresnan budaya sedaya sapunika rombongan barongan sing ora wedi ngelih, ora kudu golek pangupah jiwa, ora kudu dibayar, tetep panglipur anggone dhewe nguri-uri budaya. Inilah seni kebudayaan dari Kendal, Jawa Tengah, asli dan tidak ada duanya, benar-benar asli dari Kendal, Jawa Tengah. Maka dari itu kita pertahankan, jangan sampai diakui oleh daerah lain ataupun negara lain. Beri tepuk tangan yang meriah. Ayo sumangga padha mlapat padha melfet. Yo ayo sumangga cok. Sumangga aturan lebet. Ayo kan tangan satu.